Oke, dalamnya staples loh pak. Staples sama staples. Jadi staples tapi bakarnya songo, bakarnya songo krik. Contoh. Apa sama? Staples zaman dia. Staples. Bintek bintek. Oh bintek. Oh mas bintek. Bintek mas bintek. Saya bintek sama bintek. Oke, zaman dia dia ngomong gitu. Ya, paling selendro mas, selendro. Iya. Selendro paling, anu paling no? Selendro mas. Ya. Niki saking masjid New Angkasa Motor nyuwun sesidiman. Iya. Buko-buko kene laris. Heeh. Iya, tak mriku konsumene niku mboten mengecewakan konsumen ikan dinas. Iya. Dadak motor nek masjidore sampeyan iki mogok digowo ning ngene. Masjid. Iya. Yoni bare Pak Sigit. Mbok menawa busine, busimu iki mobil. Nggih. Mas. Ora tau ngajake. Ajane kan gak ada busi to. Oh, aku ge busi tapi dureng kuwi ora. Alamate kuwi. Busi iki jenengan gedhi nomor. Kaya kantor lawas wae. Ora tanggung. Iya. Monggo. Ya sesajiman. Langsung ae. Langsung. Langsung Mas Bayo. Mone. Thank you.
Mbak Ana tetap berdiri, Mas Gareng.